dicoba kok muni ra iso? Lah. Ora iso Kabeh kuwi. kudu dijajal dhisik, Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Pangisingan? Lah sapa? Ya. Sapa jenenge wis digo bawuk? Cemplok Warsiah. Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok kon iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek Ora iso. Sing jeneng tresna ki ora iso dipeksa. Ora iso. Urung dicoba kok muni ra iso? Lah. Ora iso kuwi. Kabeh kudu dijajal dhisik, Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Pangisingan? Lah sapa? Sapa jenenge Mbah? Pasingsingan. Pasing Pak. Sing gedhe pangapuramu ya Sumindu. Witing tresna menika jalaran sekeng kulino lho, Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe Apa? jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok, ayo. gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Kalah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula teh. Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah nggih nek jenengan nyembake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono Wong kok. lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho. Nek meng ora tresna iku suwe-suwe iso dadi tresna. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresna kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gendeng. Gending. Gending. Ora enek titike ya cerot. Iya nyuk. Setunggal podang kuncung. Podang kuning. Alah Bu ya ditonton. Oh, ngomong. Podang kuncung. Iya wis kono. Kuncunge wis digo bawuk. Kuncung bawuk kuwi tembang lawas. Kuwi tembang lawas. Kuwi ora kok saru ora. Ora saru. Cukuran model kuncung bawuk. Iya, wong kuwi ora ya saru. saiki, Lagu kuncung Kuncung bawuk bawuk. kuwi enak. Nah. Lah sing saru ki nek bawuk dikuncung. Lah kuwi saru kuwi. Jubina kuwi. Do meteng. Alah endi to neh. Dumateng. Dumateng bapak nyogok ibu. Bapak saha ibu kok nyogok dengkulmu.